Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Widodo SPD lan para rencang-rencang kelas 11 TM telu ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kita aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat lan karunianipun kita taksih kaparingan kesehatan lan kesempatan kempal ing papan menika. Shalawat salam mugi kita aturaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agami Islam menika agami ingkang mulya lan maringi tuntutan supados umatipun nindakake kebajikan lan nyingkiri perbuatan ingkang awon. Salah satunggaling piwulang ingkang wigati yaiku njagi pergaulan. Awit pergaulan gadah pengaruh ageng dumateng akhlak lan budi pekerti utamanipun para remaja. Pergaulan ingkang sae badhe nuntun kabajikan. Dene pergaulan ingkang boten sae badhe jerumusake dumateng tindakan maksiat. Ing jaman samenika gadah pengaruh negatif ingkang saged mlebet ing gesang para remaja menawi boten waspada. Mula, saking punika kita kedah saged milih lingkungan pergaulan ingkang sehat, ingkang dorong supados rajin ibadah, gadah akhlak ingkang sae saha tansah saling ngalingaken dumateng kabajikan. Agami Islam maringi piwulang supados njagi wates pergaulan antawisipun zina. Allah Subhanahu wa taala ngendika ing surat Al-Isra ayat 30 kalih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Tegesipun, dan janganlah kamu mendekati zina. Sesungguhnya zina adalah perbuatan keji dan merupakan jalan yang terburuk. Surat Al-Isra ayat 30 kalih. Ayat menika ngendika, maringi pepeling supados boten namung nyingkiri zina, nanging uga nyingkiri prakawis ingkang nuntun dhateng perbuatan menika. Pergaulan ingkang boten selaras kalian ajaran agama Islam kedah kita adohi supados jagi derajat lan kehormatan diri. Pergaulan ingkang sae badhe bentuk pribadi ingkang santun lan budi pekerti luhur. Dene pergaulan ingkang boten sae badhe saged ngrusak akhlak. Ing wulan suci Ramadan, kita prayogi langkung njagi pergaulan supados saged ningkataken ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kula hormati, mugi kita sedaya kaparingaken kakiyatan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Supados saged jagi pergaulan miturut ajaran agami Islam. Mekaten ingkang saged kula aturaken, mugi maringi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.